Oke, acara selanjutnya Mauidhatul Hasanah oleh ibunya kita, Ibu Hajah Nur Khairiyah. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilahkan. Shallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Yang senantiasa kita ta'zimkan Romo Kiai Haji Muhammad Arif Zainal Arifin, yang amat sangat ibu sayangi, mbak-mbak pengurus santri putri Nurul Firdaus Sulang Rembang, yang tidak kalah ibu selalu bangga-banggakan. Ibu senantiasa sayangi, ibu selalu bimbing, ibu selalu harapkan doa-doanya, yaitu anak-anak santri putri Nurul Firdaus yang cantik-cantik, yang pinter-pinter, yang tawaduk-tawaduk, insya Allah, ya, insya Allah. Bahagiakah? Alhamdulillah. Senangkah? Senang. Niki napa niki? Haflah Akhirus Sanah Pondok Pesantren Nurul Firdaus Kauman Sulang Rembang. Haflah niku artinya napa nggih? Hah? Perayaan. Nah, mulakno dalam keadaan seperti ini kita harus bahagia nggih. Nggih nggih. Soalnya lagi perayaan. Senajan maike gak bisa diandalkan. Nggih. Walaupun mic-nya mendap-mendup ngajak bobok, nggih. Ibu sudah pesen dari tadi loh. Ibu gak gelem sih, gak gelem ngaos. Nek didampingi kali mic sing ngajak bobok. Sabar. Kurang mriki, Mbak, kurang mriki, kurang mriki. Dadi kan ketarik-tarik ibu ngeten dadi. Nggih. Ibu ngadeg mawon nggih. Anak-anakku santri putri Nurul Firdaus yang senantiasa ibu banggakan, marilah di malam hari ini yang penuh keceriaan ini. Malam apa tadi katanya Ibu itu? Ya. Marilah akhirus sanah ini kita rayakan dengan sesenang-senangnya, sebahagia-bahagianya nggih. Karena apa? Kenapa bahagia? Apa karena ameh berpisah karena kanca-kanca sing rada menyebalkan? Mboten nggih? Mboten tentunya. Kita berpisah untuk bertemu kembali. Ngoten nggih? Insya Allah. Semoga dalam malam haflah akhir sanah Pondok Pesantren Nurul Firdaus kita tercinta ini Dirahmati Allah SWT, ditambahkan nikmatnya untuk kita semuanya, sehingga kita di malam ini walaupun agak ngantuk-ngantuk, sudah jam 9.30 deh, tapi tetap semangat. Semangat? Semangat. Ibu mawon semangat kok, kesel-kesel karuan saka kantor. Iki ameh kumpulan malah perayaan sama. Jadi dikuat-kuatno nggih, dikuat-kuatno, disemangat-semangatno hanya untuk bertemu dengan anak-anakku sekalian, bersenang-senang, bergembira bersama, mengumumkan napa niki? Hasil kemarin anggene berjuang ya, berjuang lomba-lomba ngoten nggih. Sabar toh nggih. Apa saja ini? Ada kreasi bunga, ada apa lagi? Lomba masak, ada lagi apa? Hifdzul Quran juz amma, terus apa? Khitobah, iya. Khasnya santri kan khitobah, harus bisa khitobah. Walaupun napa niku isinya setitik saja, tapi ada pesan moralnya. Ngoten nggih? Walaupun isinya hanya sedikit, yang penting ada pesan moralnya. Ngoten nggih? Untuk kita bisa buat pedoman setiap hari sebagai santri. Ngoten nggih? Amin Allahumma. Amin. Sholli ala Muhammad. Semoga sholawat salam kita yang kita haturkan kepada junjungan Nabi kita Agung Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam tadi bisa menghantarkan kita untuk selalu mengikuti sunnah-sunnahnya, untuk selalu bisa mengikuti tarbiyah-tarbiyahnya ya, sehingga kita kelak sowan wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala diakui oleh Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam sebagai umat yang selalu mengikuti tindak tanduknya. Amin Allahumma amin. Anak-anakku sekalian yang berbahagia, kira-kira bahagianya perayaannya mergo apa ya? Mergo apa iki? Mergo ngajine pun bar kabeh, ngoten nggih. Mun mboten enten tuntutan-tuntutan, aturan-aturan kira-kira ngoten? Nggih. Nggih, sebagian Bu, ngoten jujur ae, sebagian Bu. Tapi pesan ibu senajan apa niku sampun mboten wonten aturan-aturan, tapi karena kalian semuanya santri nggih. Santri kira? Nggih, mestinya apa-apa yang sudah ibu abah ajarkan di pondok pesantren tercinta kita, ustadzah-ustadzah yang sudah ajarkan di pondok pesantren kita, hendaknya selalu dipakai di yaumiyah kita. Ngoten nggih? Misalkan sholat berjamaah, terus Al-Quran yang sudah dihafal, bukan hanya dihafal, tapi di selanjutnya diamalkan, ngoten nggih, dipelajari makna-maknanya. Terus Al-Quran, membaca Al-Quran itu pastinya harus pakai aturan tajwid, kan ngoten-ngoten. Itu harus selalu dipakai. Jadi misalkan ngaji jangan hanya kalau berhadapan sama ibu, abah, terus mbak-mbak ustadzah, ngajinya apik. Tapi nek nang mburi sak karepe dhewe. Amun kados ngoten nggih. Karena napa? Sampean semuanya santri nggih, mau diajarkan walaupun mboten wonten salat berjamaah sing semua bersama-sama di musola, nantinya pulang di rumahnya masing-masing nggih kudu berupaya bagaimana bisa senantiasa berjamaah. Ngoten nggih, pesen ibu niku ngoten. Mangke nek wangsul nggih tetep napa niku ajaran sing pun diajarke teng ngene pondok pesantren dipakai yang sebanyak-banyaknya, yang sebaik-baiknya. Ngoten nggih niku pesen ibu. Soalnya napa, anak-anakku semuanya sudah dipondokkan oleh orang tuanya masing-masing dari rumah menuju ke pondok pesantren tercinta kita Nur Al Firdaus dengan tujuan nggih. Mboten tidak ada tujuannya. Ra ngoten nggih. Makanya nek sampean pada pulang di rumah masing-masing terus gak ono perubahan nih. Sinten coba sekali nek karo wong tua tak salaman ya ngene ngeten iki. Ini mana? Sing mboten sah sungkem. Tas enten. Masih ada enggak kira-kira? Terus kalih wong tuane mboten basa ya wonten apa mboten? Ya kuduke malu nggih, kuduke malu wong mau didoakan wong tuane tiap hari, mau dibiayai wong tuane tiap hari nggih. Sing biasane wong tuane mung sawah rada santai-santai, tapi niki karena mondoke putrane ya rada tenanan. Sing asale ndongone ya santai-santai, tapi niki karena lagi napa mondoke putrane ya oleh ndonga tenanan niku otomatis niku nggih. Niku nggih anak-anak semuanya nek pulang harus ada oleh-olehnya untuk orang tua sebagai bentuk birrul walidain. Sebagai bentuk birrul walidain kita sebagai anak dari orang tua kita masing-masing, yang diharapkan orang tua niku mboten kunjungane nduk mangke niku. Mboten kunjungan ingkungmu niku mboten. Nggih, pemberian uangmu niku upamane iya, ya engko mbok nomor pira ngoten. Sing penting kasih sayang balikmu. Ngoten. Kasih sayang balikmu, tawadukmu, birrul walidain, manutmu namane wong tua kalih. Niku sing paling diharapkan, doamu yang paling diharapkan orang tua. Pak ngoten nggih? Nggih. Anak-anakku sekalian, santri putri Nurul Firdaus. Sampeyan dari rumah dipondokkan oleh orang tuanya masing-masing. Niku pun paling apik-apike wong tua. Nggih. Pun paling apik-apike wong tua, wonten sing anu napa niku nyuwun piyambak nggih. Napa diutus wong tuane ngoten? Ya apik karo-karone niku, napa malih nek sing punya niatan sendiri nggih terus didukung orang tua. Niku nggih malah luwih apik malih ya. Jadi dari diri sendiri punya upaya kepengen jadi wong sing solehah untuk orang tuanya, solehah untuk lingkungannya, solehah untuk agamanya kan ngoten nggih. Niku nggih langkung sae. Lah kenapa pilihane kok tengene pondok pesantren menjadi santri? Kenapa pilihannya kok menjadi santri? Apa itu santri? Sopo itu santri, Dok? Siapakah itu santri? Sinten coba jawab. Sampeyan santri? Sampeyan santri? Kenapa santri? Siapa sampeyan? Nggih. Kalau menurut ibu nggih. Kalau menurut ibu, santri itu adalah orang yang belajar di pesantren, bisa jadi dari niatan awal dirinya sendiri, bisa jadi karena birrul walidain, itu sama bagusnya ya, yang bertujuan mencari ilmu agama, menambah ilmu agama untuk pijakan yaumiyah kita, sehingga menjadi orang yang berkarakter, berprinsip, berakhlakul karimah, menjadi orang yang tidak penakut, nggih, kendelan, kangge amar ma'ruf nahi mungkar, dengan harapan mendapat ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Nikulah santri. Ya napa boten? Sampean bergadah napa niku definisi seperti itu, sudah termasuk orang yang seperti tadi Ibu sebutkan apa dereng? Pun apa dereng? Nduk. Insyaallah nembe belajar Bu. Ngoten nggih? Insyaallah. Nembe berupaya. Ngoten nggih? Ra ngoten ta nggih? Dadi ana santri kok ora disiplin, iku yo santrine isih perlu dipertanyakan. Iya napa mboten? Wayahe jamaah mangan, wayahe mangan ngobrol, wayahe dolanan, ana wayahe dolanan. Ya ora lah, padha ora ana wayahe dolanan, sampeyan ora gapuk. Gapuk. Wonten wayahe dolanan. Jadi ora jamaah, ora wayahe madrasah, ora wayahe ngaos, ora wayahe niku kan ya wayahe dolanan berarti, nggih. Nggih, wonten. Saiki wayahe diputer. Wayahe madrasah turu. Nggih, wayahe jamaah ngobrol, akhlaknya borong. Nang sekolah niku ngantek berok-berok ganggu wong ngaji. Niku jenenge mboten punya akhlakul karimah. Nggih. Enten sing ngoten niku. Sakniki mboten, Bu. Alhamdulillah. Mergo kenapa saiki gak ono? Hah? Mergo do kumpul nang kene kabeh. Nggih ra? Eh, gak, sakniki mboten wonten, Bu. Sesuk muga-muga gak ono meneh nggih. Amin Allahumma amin. Nggih. Lah, napa santri abah miyos? Abah miyos. Kudu. Ono abah, ono abah. Lho, dikira abah sapa? Tak gurumu lah nggih. Emang setan. Nggih nggih napa mboten niki? Niku manusia yang tidak berkarakter. Imbas-imbis wedinan. Tapi kok wayahe ra abah ibu, ra mbak pengurus. Wah, wah, wah. Masya Allah, ramene. Nggih napa mboten? Mboten, Bu, sakniki. Sakniki nembe kumpulan hafla ahli sana ya ora bro-bro. Emange, nggih. Kowe wayahe napa? Ngaji, wayahe wiridan ngantuk. Ngantuk. Jak wiridan ngantuk. Jak jamaah dadakan, jak madrasah ndelik. Tapi niku mboten santri niki insyaallah nggih. Mboten santri kita Nurul Firdaus insyaallah. Amin Allahumma. Amin. Dados kudune nggih, seharusnya jadi santri itu berkarakter. Neng omah kancane seumuran wayahe dhuwur nglayap. Motor-motoran. Gak usah nganggo jilbab, aurate ketok, cekelane HP. Nggih. Niku nek santri Nurul Firdaus tidak seperti itu. Wayahe jamaah sholat dulu, mangke bermain, mangke nak bareng sholat. Jamaah wonten ibuke nggih kali ibuke, wonten bapake kali bapake, syukur-syukur sing daleme dekat masjid, dekat mushola nggih. Harus bisa menjadi orang yang pemberani, amar ma'ruf nahi munkar. Ngajak-ngajak ke hal-hal yang baik, ya. Terus ngajak-ngajak menjauhi hal-hal yang tidak baik, yang mungkar. Niku sifatnya karakter santri. Karakter santri nggih ngoten niku. Nggih napa mboten? Harusnya ngoten. Saupamane dereng, monggo anak-anakku sekalian yang menjadi kebanggaan ibu seluruhnya saja. Nggih, baik yang itu beling, ibu bangga punya sampean, tapi tidak beling sampean. Nggih, ibu bangga menjadi ibu sampean, pembimbing sampean di pondok pesantren dengan segala kelebihan dan kekuranganmu. Untuk itu, walaupun anak-anakku masih banyak kekurangan, itulah alasan orang-orang tuamu sampean ditaruh di pondok sini dengan harapan nanti pulang akan menjadi lebih cantik. Lebih apa? Cantik. Terus berakhlakul karimah. Niku yang terpenting, Dok. Daripada ilmu masih penting lagi akhlakul karimah. Karena apa? Dengan akhlak, ya, dengan akhlak itu bisa menuntun kita ke hal-hal yang lebih baik. Ya. Jadi misalnya sampai pinter baik jamaah ki ngene, aturane ki ngene, salat ki ngene. Tapi orang duwe akhlak sing bener, akhlaknya mesti berkaitan kali ilmune nggih, berkaitan kali ilmune pastinya. Tapi karena tidak punya akhlak, ya wes, ya ngono ku mau wae jamaah ngantuk, wae jamaah turu delik ngono ndi ngono. Tapi iku gak santri Nurul Firdaus, gitu? Betul toh? Betul toh? Coba yang keras. Amin, insya Allah. Sawal mangke, nggih. Sawal mangke, kalau masih berkehendak untuk menuntut ilmu di pondok kita tercinta Nurul Firdaus, mari kita bangun akhlak kita yang lebih baik. Kita perbaiki karakter kita. Yang dulunya kalau di rumah ya senengane nek karo wong tuane suka bentak-bentak. Sekarang sudah berubah. Sudah setahun di pondok, sudah 2 tahun di pondok, dan mungkin ada yang 5 tahun dan mungkin ada yang lebih. Harus bisa berubah. Amin Allahumma. Amin. Karena itu yang diharapkan orang tua kalian sebagai anak yang solehah. Amin Allahumma. Amin. Jadi apa? Manusia yang berkarakter. Saat ini karakter sebagai santri bisa kita jabarkan dalam huruf-huruf Arab santri itu sendiri. Napa niku? Sin, nun, ta, ro, ya. Nggih. 5 poin karakter santri tersimpan, napa, tersingkatkan dalam kata santri. Ngoten nggih, napa niku? Kira-kira napa niku? Nggih. Nek ibu nate mutolaah ngoten nggih. Tapi niki mutolaah mboten mutolaah napa niku, hadis mboten napa. Tapi ilmune ulama ngoten nggih. Ngoten nggih. Kita kan santri. Pak ya, kita kan santri. Santri bukankah napa niku penerus para ulama kan ngoten nggih. Nah, terus ibu sebagai santri juga, santrinya kiainya ibu meneruskan menjadi penerus dari kiainya ibu juga kan ngoten. Kali ini akan menjabarkan 5 poin karakter santri. Satu, pertama S, sin, nggih, sin. Napa niku? Sabiqul khair. Pelopor dalam kebaikan. Pelopor dalam kebaikan. Mungkin nek saat ini nggih anak-anakku kan masih belajar, masih mungkin takut-takut apa, setidaknya kalih koncone dhewe. Nggih. Setidaknya kalih koncone dhewe. Makanya niku nek pun supaya ting pondok, ngaji nek mondok niku perlu waktu lho, Bu, nggih. Nggih, perlu waktu lho. Ampun ngantek sampeyan niku lagi khatam bil hifzi tiga apa? Juz 30 atau juz amma sudah merasa puas, sudah kepengin boyong, kepengin pindah. Walah, entuke apa, Ibu? Entuke apa? Iya nang pondok oleh ngaji juz amma wae angele ra karuan. Wangil dedele ra karuan, apa-apa masalah dedel, sing penting sregep. Nggih, wangil niku mboten masalah, sing penting sregep ngoten mawon niku pun apik nggih. Sregep golek ilmu niku mawon pun apik. Jadi napa? Nek dereng saged dadi pelopor orang-orang banyak, setidaknya kalih koncone dhewe. Setidaknya minimal lagi kalih nafsune dhewe. Nggih, kalih nafsune dhewe. Pelopor kebaikan untuk diri sendiri minimal niku. Syukur-syukur kali kalih kancane isih do beledakan, isih do guyon. Nek punya kemampuan untuk mengingatkan, nggih diingatkan. Nek mboten punya kemampuan, cepet tinggalkan mawon. Ngoten nggih. Nomor kalih apa? Nun nggih. Nasibul ulama. Napa niku? Nasibul ulama. Napa niku? Dadi nggih niku mau penerus para alim. Dadi mboten wonten wong pinter niku ujug-ujug. usaha boten wonten. Senajan niku putrane kiai, Nduk. Nduk, ngantuk napa boten? Sampeyan nggih, misalnya nang omah iku anake Pak Lurah. Tapi gak usaha, piye carane ngemong wong akeh, ora berusaha mengikuti jejak wong tuwa, nggih. Niku nggih boten saged. Sami mawon putrane kiai. Jarene putrane kiai iku entuk barokah abahe, entuk barokah ibuke mesti dadi kiai. Ora mungkin. Anak-anakku, sampean ora ngerti perjuangannya anaknya santri, anaknya kiai. Ya, oh ya, wonten sing ngerti, wonten sing mboten ngerti. Nek sinau kaya apa, nek dia oleh beban moral niku, beban mental nggih ngoten. Piye supayane bisa iso neruske? Sampeyan gak ero, roe nalika guyon, nalika seneng-seneng. Nang pondok nek bubuk mung 2 jam, bahkan pernah sak jam ngoten niku sampeyan aja percaya nek ana wong muni putrane kiai ya dadi kiai. Nonsen. Tak mungkin. Ya. Pasti di dalam hari-harinya ada wadifah-wadifah yang dia kerjakan supaya bisa mencapai yang dicita-citakan. Tapi sampean mau gak ngerti ngoten mawon. Sekolah ya ini yang udah cilik nganti wis dewasa saya sekolah. Iku apa? Ya upaya kan dia saged meneruskan perjuangan orang tua. Nanti sing kuliah, sing mulang, sing ngaji dhewe karo Pak Yai. Mangke sing wis ngantek turu gak uman ngoten niku. Nek teng mriki nggih ngoten, santri-santri, ayo. Nggih ngoten. Nggih. Nggih ngoten apa mboten niku? Nah. Dadi isone dadi wong sing iso napa nggih? Nimbalke utawa nular-nularke ilmune pastinya harus punya ilmu. Tidak bisa hanya dengan barokah, ujug-ujug barokah metu niku mboten enten. Mesti dengan usaha. Jadi kemanfaatan ilmunya sehingga menjadi barokah. Amin Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Amin. Ngantuk kah? Ngantuk titik-titik, Bu. Tapi jek pengen ngrungokke ibu cantik. Anak-anakku sekalian, ibu bangga dengan kalian semuanya. Lengkap dengan kelebihan dan kekuranganmu. Untuk itu, marilah yang kurang kita tambahkan. Ojo kurang belingi, kurang apike, nggih. Amin Allahumma. Amin. Nomor 3 apa? Tak, nggih. Tarikul ma'asi. Tarikul ma'asi. Jadi karakter poinnya nomor 3 santri itu meninggalkan maksiat. Meninggalkan maksiat. Kok ana santri sing isih seneng melakukan hal haram sing jelas harame. Niku nggih santri sing minim. Nggih. Santri sing minim. Santri sing napa lagi istilahnya? Dereng saged sepenuhnya menjadi santri nggih. Harusnya tarikul ma'asi. Mangke anu napa mboten saged sesuai dengan definisi santrinya itu sendiri. Bukankah santri itu orang yang mencari ilmu agama di pesantren, ya? Dengan tujuan-tujuan tertentu tadi, tujuan semuanya yang bermuara ke ridho Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih. Ya, ora ngoten. Makanya dia bertolak belakang, tarikul ma'asi. Jadi maksiat-maksiat sing ketok niku napa niku? Nyolong, nggih, pacaran. Niku kan nek kadang-kadang kan kaya napa nggih? Misale mak jajane kancane. Niku kan bisa jadi dihalalkan, bisa jadi oleh temannya diharamkan ngoten nggih. Saupamane mak jajane kancane nek diharamkan kaya pelit men yo nang pondok yo. Hah? Wonten haram. Wonten. Gak ono ya kita nggih, teng pondok nggih. Tidak ada ya. Tidak ada. Nggih. Ngene pondok ku anu Bu, tempat pembelajaran macam-macam. Nggih ra? Lengkap 24 jam. Kiai oleh napa niku membimbing, mendidik anak-anak itu, menjaga anak-anak 24 jam. Mulane wong tua. Awake sampean semuanya, orang tua sampean semuanya, pilihannya jatuh pada pesantren itu sangatlah baik sekali, sangat-sangat baik sekali. Wondene ada anak-anak yang melenceng-melenceng akhlake, nggih, wonten sing melenceng-melenceng akhlake, nggih niku sebagai kekurangan manusia ngoten nggih. Mangke bakale kula perbaiki, Bu. Di tahun Syawal mendatang saya perbaiki. Amin Allahumma. Amin. Mangke sing cek berkehendak mondok mau ngoten nggih ceritane teng mriki. Syawal yang tidak menghafalkan Al-Qur'an 30 juz wajib maos Abah setelah maghrib. Yang subuh wajib ngaos kalih Pak A'la, Gus A'la, Pak Ibid, wajib itu. Nggih. Terus yang anak baru atau yang belum selesai juz ammanya, Ar-Rahman, wadifah-wadifah doa yang ada di pondok pesantren kita, tabarok ya, pokoknya surat-surat pendek ya. Nek belum selesai diselesaikan dulu. Terus wajib madrasah yang belum lulus ya. Jangan sudah merasa puas hanya mencapai binador 30 juz di sini. Masih banyak hal yang belum sampai yang capai. Ngoten nggih? Nggih napa mboten? Diteruskan? Diteruskan? Nggih. Clear? Clear? Nggih. Mau tiga nggih? Nomor 4. Napa? Ro. Ridho. Nggih, ingkang papat. Poin nomor 4 sebagai santri adalah ridho. Dan jadi setiap melaksanakan melakukan hal suatu apapun selalu muaranya mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Jadi misalkan Bapak berjamaah bukan karena buket Pak Pengurus. Niku kudu koyo hal-hal seperti itu sedikit demi sedikit kudu dibuang lho nggih. Kudu dibuang. Kayak ngoten niku. Kok ndak mboten enten athare. Nanti nggak ada imbasnya sampai mulai kesel. Podo-podo kan podo-podo nggih. Ditet sampai ke atas untuk jamaah, berbakti jamaah yang kelakoni jamaah tenang. Keri ambekan ora keri, kerine ya mergo ditet mau, mergo dioyak-oyak, mergo didenda, mergo apa ngoten. Padha-padha nglakoni kan nggih. Tapi sing mergo dioyak-oyak mau mbuh nilaine pinten Gusti Allah ingkang pirsa. Tapi nek sing mboten dioyak tapi lillahi taala pastinya lebih sempurna. Ngoten nggih lho nggih. Dikit demi sedikit kula ya napa niku harus dihapus itu. Ngoten nggih. Terus kemudian apa? Iya nggih, yakin. Yakin atas apa yang kita upayakan, insya Allah ada hasilnya. Yakin itu harus yakin. Ya, hasil tidak akan apa? Mengkhianati. Usaha tidak akan mengkhianati hasil. Ya, gak ngantuk kan? Usaha tidak akan mengkhianati hasil. Meski hasil niku saged dilihat sekarang di dunia ataupun ditangguhkan nanti di akhirat, ya, ataupun ditangguhkan sampai nanti di akhirat baru bisa kita lihat. Kadang-kadang kan ngoten nggih, sayangi Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Nek hasil iku wis diparingne sakniki, saumumane awake dhewe iki jamaah kok diketoke ganjarane. Ora ana wong gelem ora jamaah nggih napa mboten? Nggih wong sak napa niku sak waktu terus dilipat gandakan menjadi 25 nggih. Tak nggih nggih. Ya ada yang mengatakan 27. Nggih, ada yang 25. Pancen ada. Nggih, hadisnya juga ada ya tadi. 27 nggih. Nah, sampean apa berkeyakinan 27 memang ada nggih. Terus yang 25 nggih wonten. 27 derajat pada umumnya nggih, sing umum 27. Terus napa niku? Sampeyan diketokke ganjarane saiki. Oleh napa birrul walidain. Mesti gak ana bocah sing wani bentak kali wong tuane. Terus Bukankah setiap tindakan dari kita nggih, sekecil biji bayam pun akan bisa kita lihat hasilnya. Orang ini nggih. Jadi walaupun nama niku salaman terima ngene tok, kacake sithik ya. Salaman ngeten tok. Kacake sithik, ambekan ngene. Oh, ndungruke sithik mawon nggih. Mesti akan kita lihat hasilnya. Membuat orang tua, alhamdulillah anakku mondok nang ngene Nural Firdaus, iki hasilnya. Ngoten niku. Mulakno kita kudu yakin kalian janji Allah gak akan bohong. Pasti bisa mengerjakan kejelekan seburuk apapun. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Mengerjakan sesuatu kecil apapun, kalau itu kebaikan akan kita lihat hasilnya kebaikan itu. Begitu juga sebaliknya. Ngoten nggih. Anak-anakku sekalian, jadi napa? Supaya nih kita semuanya bisa memenuhi harapan orang tua sebagai waladan solehan, makbulan ya. Kita tata dari sekarang akhlak-akhlak kita, karakter kita bangun, prinsip kita kudu kuat nggih, aja plin-plan. Awake dhewe pun ngertos nek iki aurat, engko nek tekan omah sampe boyong buka kabeh. Nek ora buka kabeh ya klambi sing plitit-plitit ngono niku, terus jilbabe ditalekke nang gulu tok ben jiret gulune. Niku kan gak apik. Jiret gulune kok nek bablasen piye? Ya. Nek klambine cek gedhi gak apa-apa nggih. Klambine cilik sing mepet-mepet ngoten nika, terus gulune dijiret, aduh ora kabeh. Sakniki dados nganu napa niku? Ibu cerita niku nggih. Ibu cerita napa niku santri sing birrul walidain karo sing selalu taat kalih kiai ini. Wonten cerita. Sekelebit cerita, purun diceritani. Nggih. Yo haflah sana, akhir sana, haflah akhir sana. Kan lagi pesta nggih, aja turu, kok gak akan berkate. Nggih. Ngo marai mboten uman berkate ngoten nggih. Niki tak ceritani Ibu nggih. Wonten nek dek wingi nggih Ibu kali Mbak hafalan niku kan cerita pun ngendikan nggih cerita. Ada, tapi niki nganu, nek sing niki memang kenyataan zaman sekarang nek ini. Nggih. Ada seorang putrane kiai, ndereke abahe ibuke tindak. Tengene kiai yang lain, ngoten kan? Tengene kiai yang lain. Niki tak kandhani sampeyan lho, sing cah benatur-benatur niki gen apa terinspirasi ngoten nggih. Dadi nek punya cita-cita harus setinggi langit pancen. Bercita-cita aja ngremeh awake dhewe. Iku tandane gak gelem usaha. Tandane gak yakin kali takdir Allah. Nggih. Jangan kecil wae nek cita-cita sing dhuwur wong gak bayar wae nggih. Gak bayar cita-cita niku. Dan biasanya nek wong duwe cita-cita, pembawaannya iki kepengin meraih, ngoten lho. Nggih napa mboten? Nggih. Uga sadar to, awakmu seneng mbek Kang. Ngono to, pamane. Wis harapane kepengin ketemu, harapane kepengin ketemu. Ngono iki nek wis balik lho nggih. Biasane wis balik ngoten biasane. Nek sing napa niku durung balik durung iso roh iku koyo ngono. Nggih. Dadi nek awake dhewe iki kepengin napa niku jadi orang yang lebih mulia, kudune cita-citane memang kudu tinggi. Ngoten. Tak critani niki wau. Sing ndek iki tak critake. Lah akhire iki mau sowan nang ngene kiai, nggih. Terus tapi dekne iku nderekke wong tuane, padahal wong tuane dhewe mbiyen nggih. Abahe piyambak ngoten kan. Dekne iku nek pengen narak iku anu gue karo anak santri liyane sing nyopir ngoten ngoten. Karo sopire ngoten. Tapi tawadu, khusyuk tawadu ngoten nggih. Tawadu niku napa? Rendah hati. Tawadu. Tawadu itu rendah hati. Mboten kok pehne putrane kiai mboten ngoten. Yang kiai itu kan orang tuanya. Nah, anaknya kan orang biasa, masih biasa nggih. Ya, masih biasa. Nanti kelak insyaallah dengan upaya usahanya akan jadi kiai. Amin Allahumma. Amin. Lah niki iki tengene kiai sing disowani niku wau bunyaine tertarik. Iki kok ana santri ganteng, terus tawadu, kita yo pinter cara kalame, nggih, cara pature niku nggih kendel anu. Aku tak pek mantu cah santri iki. Santri ning Mbah Yai iki apik mungkin, ganteng sisan. Tak pek mantu. Iki Mbah Yai liyan. Mbah Yai iki urduk kok. Nek tak bedheke, oh, ngoten. Ora usah bedheke ya. Soalnya gua awakmu ngerti. Nanti ya iku ya, kira-kira ngerti ngono, ngertos ya. Gak usah. Akhirnya bareng kan ada rembukan nggih, ada rembukan kan ngoten. Ternyata si santri sing ganteng tawadu ini tadi ternyata putrane kiai juga kan ngoten. Tapi si kiai yang B niki wau kan tidak berharap berbesanan dengan kiai. Berbesanan dengan santri sudah cukup. Yang penting anaknya berakhlakul karimah, yang penting tawadu, yang penting kendel, nggih. Ora basi bis, basi bis. Nggih. Punya karakter. Aku santri. Aku harus pemberani, harus bisa menjadi contoh yang baik, harus bisa amar ma'ruf nahi mungkar. Itulah saya. Ngoten nggih. Ngene apa mboten? Nggih kelak ya bisa jadi ngoten. Misalnya nang desa ya mungkin aku gak nyongko ya, jebule dipek. Sapa, Pak Lurah? Pak Lurah apa Mbak Pudin? Sing lebih tinggi mawon nggih, Pak Presiden. Nggih. Ngoten kan? Lah niki enten cerita malih niki, zaman dahulu niki malah lebih tragis malih niki. Wonten santri. Niku lek enten bunyaine pe munggah nang ngene kendaraan nggih. Tuk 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 tuk. Bukake wonten kene miyos. Langsung wonten iki. Tangane nggih. Kaya santri mriki mboten? Seperti santri luar Fetus mboten? Nggih, alhamdulillah. Terus nek wonten niki mau nggih. Kiai napa saksi santri niki mau. Wonten kiyaine diutus napa mawon mesti dilakoni. Diutus napa mawon mesti dilakoni. Ora diutus pun pengertian. Kan ngoten niki santri niki pun birrul walidain, terus kalih gurune niku tawadhu mboten karuan kan nggih ngoten. Terus suatu saat si kiai niki punya anak nggih, anak-anak perempuan sedang sakit parah bertahun-tahun. Sakit parah bertahun-tahun. Si Pak Yai niki sudah berusaha berupaya mengobatkan kesana kemari, kesana kemari, kesana. Dari tahun berganti tahun, dari tahun berganti tahun, sehingga akhirnya nggih penuh dengan doa juga nggih, suatu saat pas sare Pak Yai ini diimpeni Allah SWT, diparingi petunjuk ngoten nggih. Ngeten petunjuke. Yen anakmu kepengin mari saka sakite, iku temuana Nabi Khidir. Temuana Nabi Khidir, Nabi Khidir sing pirsa obate. Niku tengene mimpi ngoten. Nabi Khidir sing pirsa obate. Lah si kiai iki mau terus wungu nggih. Terus bangun. Waduh. Ini petunjuk dari Allah SWT untuk bertemu dengan Nabi Khidir, minta penjelasan tentang obat anaknya. Akhirnya apa? Di mana Nabi Khidir ya, saya harus mencari. Nabi Khidir ada di mana? Saya nggak tahu. Akhirnya terus orang tua ini juga menunggu anaknya kan nggih, di dalam nggih, di dalam yang ini anaknya lagi sakit kan nggih. Jadi nunggu anaknya, nunggu putrane. Akhirnya ketemulah sang kiai ini. Oh iya, misalnya ngono. Iki aku ameh ngutus Kang sapa ya? Kecekel. Kang Muhsinin misalnya. Misalnya ngono. Sapa ya ki? Apa Kang Muhsinin sapa enake? Kang Muji Wijaya. Cekel iki. Cekel sing kudu diutus. Mesti kok beres. Senajan saiki ora roh Nabi Khidir ono nang ndi. Soalnya wis kebiasaan nek diutus ki mesti betul, ngerti betul. Diutus cerek, nek urung ketemu tentang masalah ya urung selesai. Iku jenenge tanggung jawab. Oh, iku karakter santri harus tanggung jawab. Tahu tenang nggih? Diutus. Nduk, ngerti pesone ibu mau nang ndi, Nduk? Mboten ngertos. Nduk, roh anu berkat iki mau paringane sinten? Mboten ngertos. Sembarang tinggal mboten ngertosan. Hal sepele mboten ngertosan. Harusnya pripun? Nggih Ibu, kula cari tahu dulu. Saya cari tahu dulu nggih. Dereng mangertos dalem. Saged? Saged? Mboten ngertos. Orang mbak anu, mbak pengurus, mboten. Ya tengok-tengok tetep mah, tengok-tengok. Mboten. Iku padune mboten purun diutus. Nggih. Padune mboten purun diutus. Nek ora ngono, ibu miyos golek wong. Endi yo mbak-mbak iki kok gak ono lewat, gak ono. Tunduk. Iku mlayu. Aku golek diutus. Santri macam apa itu? Enggak santri Nurul kan? Mboten kan? Mboten. Mboten Bu, niku mboten. Kula sakniki sampun berubah Bu. Dalem sakniki sampun berubah. Kula pun mboten seneng berok-berok. Pun mboten seneng mulya mlayu nek wonten abah ibu. Dalem mendekat sekarang untuk siap didhawuhi. Oke? Oke? Ngantuk? Alhamdulillah. Masallah Muhammad. Anak-anakku sekalian, kita teruskan ya cerita tadi. Terus si Kang Muhsinin niki jenengane akhirnya mencarilah si Nabi Khidir. Tapi begitu diutus niku nggih, saking iki gak Kang Muhsinin mriki lho, nek Kang Muhsinin mriki pinter wonge. Wong niki iki santri niku mung modale birrul walidain, tawadhu, tanggung jawab, lillahi ta'ala, berkarakter ngoten mawon, tapi nek pandai tidak. Ngoten, nek pandai tidak ngoten. Oh gak ngerti malah gak ngerti ngoten. Saking menapa niku bertanggung jawabnya, begitu diutus langsung jih bah wahyu. Kan jawab kelingan. Ada kok golek nang ndi? Terus lewate ngendi iki? Kurang maju rene, Mbak, kurang maju mriki titik kena-kena terus. Saking napa niku lindang memenuhi perintah atau utusan kiainya, ya keluar langsung cari. Wah, akhirnya bingung, belum dimarahi. Terus mau malih, mau dalem malih. Bah. Niki kula golekine parake ngetan, napa ngidul, napa ngalor, napa mulon, Bah. Oh, mulon. Susuri lewat sungai. Susuri lewat sungai, engko bakal ketemu. Ngoten nggih. Pak Yai ini apa ya? Ampun. Dari tahun ke tahun, dari tahun ke tahun dicarilah si Nabi Khidir menyusuri sungai. Akhirnya dalam perjalanannya menemukan kuburan. Nggih, kuburan. Dalam kuburan situ terdengar suara siksaan. Terdengar suara siksaan. Akhirnya si Kang niki wau bertanya, siapakah Anda yang ada di dalam kubur? Si dalam kubur menjawab, saya orang alim, tetapi saya tidak mengamalkan ilmuku, tidak menyebarkan, tidak mengajarkan ilmu yang saya miliki. Ngoten. Niki ya, apa niku? Niki apa Ampun dijawabin nggih, ampun dijawabin. Berjalan, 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 ketemu kuburan itu, apa dijawabin? Dia hanya bertanya-tanya mawon. Bertanya-tanya kok ana kuburan, nangis krungu siksane ngantekan ki musik kami iki mau nggih. Terus akhirnya terus berjalan, belum tanya, belum tanya nggih. Terus berjalan lagi, pada akhirnya ketemu pohon yang besar, pohon mangga. Pohon mangga yang besar, tetapi di situ si pohon itu matur sama si santri ini, "Saya ini pohon besar sekali, tapi kok nggak ada yang mengambil kemanfaatan dari buah ini. Nggak ada, mboten ono sing purun mengambil buah ini." Terus akhirnya si Kang ini, terus berjalan lagi, berjalan lagi. Akhirnya nomor 3 ketemu malih. Ketemu kali apa ya? Lali, Bu. Dalam perjumpaan-perjumpaan iki wau nggih, wonten kuburan, wonten apa niku, pohon besar nggih. Terus yang ketiga bertemu dengan sumur. Sumur ini sama sekali nggak ada orang yang mau mengambil airnya. Padahal airnya banyak, waktunya waktu ketiga. Gak ono sing purun ambil airnya. Terus masing-masing tiga mereka itu tadi tanya sama si santri, "Kan mau kemana?" "Mau mencari Nabi Khidir. Mau mencari Nabi Khidir. Saya baru diutus kiai saya untuk bertemu sama Nabi Khidir dikarenakan putrane Pak Yai saya gerah sudah bertahun-tahun, diikhtiarkan, diupayakan, diobatkan kemana-mana tidak ada hasilnya. Terus saya ini diutus ketemu Nabi Khidir untuk tanya obatnya." "Oh, dan ya, kalau begitu saya titip nggih, titip amanat." "Oh iya, Pak Yai," Pak Yai sing enten kubur wau nggih, sing teng kuburan iki wau. "Ada apa, Pak Yai?" "Tolong tanyakan, kenapa saya ini orang alim, tapi dalam kubur kok disiksa terus, sampai sakit bertahun-tahun, bertahun-tahun, puluhan tahun, ratusan tahun, disiksa dalam kubur." "Oh nggih, nanti saya tanyakan." Nggih. Terus sing mangga wau nggih ngoten sami mawon. "Saya titip amanat, tanyakan ke Nabi Khidir, kenapa saya ini buahnya banyak, tapi kok gak ada yang doyan sama saya? Apa saya bau? Apa saya jelek?" Nggih. Kan ngoten. "Apa saya kecut?" Nah, kecut itu tandane wong sing apa? Eh? Kecut itu saka ucapan iso, ucapane kecut, setiap berkata selalu menyakitkan. Niku bisa juga nggih. Kecut niku bisa fisik sing apa gak ngerti an-nadhafatu minal iman. Padahal banyu akeh tapi ra gelem adus. Ku yo ono kecut iku, ya. Nggih. Kecut apa mboten? Astagfirullahaladzim. Sing kecut mulute apa lagi? Hah? Ampun kecut nggih. Engko marai do ora digelemi wong akeh. Nggih napa mboten? Nggih, marai mboten digelemi wong akeh. Iki mangga iki, si pohon mangga iki mau nggih, titip amanat tanya untuk ditanyakan. Yang ketiga, napa, sumur nggih, yang airnya banyak padahal musim kemarau. "Kenapa nggak ada yang mau dengan saya, air saya? Apakah air saya beracun?" Nggih. Air beracun niki lho. Ya nek menungso airnya beracun ya iso. Nggih. Apa padha wae setiap katanya, setiap apa yang dikeluarkan dari mulutnya berbusa, beracun. Napa niku? Tukang bohong ya. Nggih napa mboten? Beracun. Nek ngomong selalu menyakitkan, memabukkan. Lah niki ngoten. Lah terus akhirnya bertahun-tahun malih bertemulah dengan Nabi Khidir. Si santri ini tersujud syukur, "Alhamdulillah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kula saged memenuhi utusan Pak Yai, saged pinanggih kalian Nabi Khidir, alhamdulillah," sujud. Nggih, sujud kepada Allah Subhanahu wa taala, mensyukuri nikmat bertemu dengan Nabi. Hilir. Alhamdulillah. Terus hasilnya nopo? Didhawuhi kali Nabi Khidir. Didhawuhi Nabi Khidir. Kok ngeten ngeten ngeten? Nabi Khidir matur riyin. Nabi si Kangnya matur riyin. Ngeten ngeten ngeten, Nabi, kula mau teng dalan dititipi si pohon, si kuburan. Niku wonten napa? Jawabane napa? Jawabane, oh iya, iku mau ulama alim nggih. Tiyang alim sing boten purun nyebarke ilmune. Ngoten, Nduk, nggih. Niki kangge muhasabah awake dhewe nggih. Kangge muhasabah awake dhewe. Dadi pinter sak apa nek disimpen dhewe gara-gara penakut niku lho apa? Ngene apa mboten? Dadi ame amar ma'ruf nahi mungkar iku terhalang. Ngene apa mboten? Ngene apa mboten? Nggih. Mulane gadah ilmu kudu disebarkan, ampun di kecuali lagi ujian, mungkin lagi ujian mungkin nggih. Tapi nek umpamane nulung kancane tak kira gak apa-apa, malah luwih apik ya. Nggih. Wong nek kancane lulus ya awake dhewe insyaallah lulus. Nggih. Gak mengurangi ilmunya kan ngoten. Jadi niku ngoten. Kuduke ngono, Nabi Khidir ngoten. Kuduke ya wis saiki sing terakhir kan ketemune mbek awakmu. Dadi ilmune sing sekian tahun, sekian puluh tahun biyen nang ngene donya iki disimpen, saiki wehno kabeh nang awakmu, kon wehke nang awakmu. Awakmu kok balik nang ngene kubur mau, kon nyuwun ilmune kabeh niku wau nggih, terus tenan iki nggih, sing kang niku para kubur wau nggih untuk meminta ilmunya, semua ilmunya untuk dilimpahkan, untuk disampaikan kepada si santri. Wong alim nggih, ilmune panjang lebar, akhirnya si santri niku dadi pinter. Ngoten nggih. Dadi ngalim juga kan ngoten nggih. Terus akhirnya malih menyampaikan kalih pohon mangga. Pohon mangga ngendikane Nabi Khidir tadi, kenapa sampean nggak orang-orang nggak mau ambil? Karena di dalam pohonmu itu ada kerisnya. Karena di dalam pohonmu ada kerisnya. Jadi manusia tidak mau ambil karena takut, nggak mau. Tidak jadi wong ya aja galak-galak nggih. Jadi wong aja galak-galak, pelit banget. Ngoten niku ya ampun nggih. Dadi nek ana wong jikok ya ben, nek janji orang keramas ngoten mawon nggih. Hanya kepingin saja kan mboten napa-napa. Sing penting ora dienteki kan ngoten nggih. Mungkin berawal saka ngoten. Nah niku tenang. Kuduke pohon kerisme iku karena sampean ketemune mung karo aku. Ngendikan Nabi Khidir, kerise supaya diwehke kalihan kula. Ngoten niku. Cerita nomor kalih. Sing cerita nomor 3 napa? Sumur yang banyak airnya tetapi tidak ada yang mengambil. Niku ternyata apa? Di dalam sumur itu ada emas yang berkilauan banyak, ya, berkilo-kilo, ya, gram, berkilo-kilo. Katanya ngendikan Nabi Khidir supaya itu batunya diambil dulu, batu emasnya itu dikasihkan ke saya, ngendikan Nabi Khidir. Ngoten. Bon, terus tenan akhirnya baru ngoten nggih si alime wau nggih terus pun bahagia di kuburnya nggih. Pohon mangga niki berbahagia karena setiap orang boleh mengambil, mau mengambil, kersa ngambil. Kan ngoten nggih. Saiki sak boleh contone mawon, Nduk, saiki nggih. Contone mawon. Sampeyan wonge pelit. Contoh nggih, sampeyan wonge pelit. Ah, sampeyan kok ngomah dari rumah bawa oleh-oleh. Sampai di pondok didelehke nang ngene kamar nggih, didelehke kamar disebarke kanggo kanca-kanca. Ini teman-teman, buat teman-teman kan ngoten. Terus teman-temannya sampeyan padahal sampeyan sudah bawa dari rumah enak-enak, enak-enak dimen-menke nggih dari rumah, dibuatkan orang tuanya untuk dibagikan ke teman-temannya. Terus sampeyan dibagi ngeten. Kayak ngono, teman-temannya nggak ada yang mau. Sedih apa mboten? Sedih apa mboten ki? Sedih kan nggih? Ada yang seperti itu. Nek nggo jajan kan gak pareng ngoten niku kancane pun tidak menghormati upayane kancane nggih. Nggih enak gak enak, mbok gak enak, enak enak enak. Alhamdulillah. Yang gak enak tapi disyukuri itu nanti. Sampean besok akan dibawakan yang lebih enak. Karena yang bawa tidak enak pun sudah tahu itu tidak enak. Besok tak gawe sing luwih enak. Karena tak gawe ngene tok wae gelem. Lah sampean digawe ngene ora gelem. Padahal dia duwene kuwi. Sesuk malah gak gowo napa lho. Nggih, sedane malah ngajak pelit-pelitan karo kancane. Lah iya nggih. Nggih. Lah ngoten niku nggih mboten baik. Lah niku wau nggih ngoten. Mangga iku akhirnya iki takwilane kados ngoten nggih nek menurut Ibu. Ngoten nggih. Nek menurut akal Ibu takwilane seperti itu. Akhirnya mangga iku dadi apili wong, dadi purune wong, dadi ngoten. Terus yang nomor 3 wau sumore kudu diambil emase diberikan. Akhirnya cekake rembug nggih, kang niki wau wangsul malih teng ngene pondok. Alhamdulillah pinanggih Pak Yai, sowan Pak Yai setelah ratusan tahun. Setelah ratusan tahun uang pondok wis do pangling kabeh. Mergo apa? Dulu pas keluar dari pondok anaknya masih dekil, kecil, jelek, ya. Oh, nah ini karena birrul walidain, karena nang omah saka omah mun dinasehati wong tuane, nggih, mun dinasehati wong tuane nang omah. Engko nek mondok nduk ya, nang pondok sampean niku sebagai santri, iku dihadiahi para kiaimu ilmu, nggih. Hadiah niku rak mboten bayar lah nggih. Nggih napa mboten? Dihadiahi, hadiah ku paringan nggih. Nang pondok iku kok awakmu dihadiahi ilmu kali gurumu, diparingi wejangan-wejangan, bimbingan 24 jam diparingi panggon. Untuk itu, engko nek nang ngene pondok nggih, sing manut nurut kalih kiyaine, nek diutus manut, nek dijak amar ma'ruf nahi munkar kalih kiyaine manut. Engko insyaallah kehidupanmu di dunia bahagia, di akhirat masuk surga. Amin Allahumma amin. Terus napa niku nggih dadi melokno sepisan dadi nek semua yang dicita-citakan akhirnya berhasil semua, birrul walidain nggih tercapai nggih. Jadi santri yang berkualitas nggih sampai soalnya apa? Sampai di pondok wong do panggil kabeh ana kok kuwedeng. Terus tumpakane iki sugih ya mau Mas mau. Ora dienggo nang kene kabeh tapi wong lanang. Ora ya, ora dienggo. Mungkin tumpakane iki. Nggih. Tumpakane mbuh apa ngoten nggih. Wis sugih wong alim ta wong pinter ya karuan. Biyen iku napa niku gak iso apa-apa. Lha iku saka ngendi yo? Mboten mungkin wong pinter tanpa belajar. Mboten mungkin, gak ada. Pasti belajar. Lan niku wong niku mboten belajar teng pondok tapi belajar teng buran kalian wau nggih. Diajari wau nggih. Nggih napa mboten? Nggih. Akhirnya teng mriku matur kalih Pak Yai dalem sampun pinanggih kalih Nabi Khidir, sampun dipun dawuh-dawuhi sama Nabi Khidir. Lah piye Cung? Piye mau anakku piye? Nggih ngendikane Nabi Khidir, putrane panjenengan harus dinikahkan. Harus dinikahkan. Lah dengan siapa saya harus menikahkan? Nyumanggaaken yai. Ya ini sapa meneh sing dipilih, mesti santrine sing paling apa? Mesti santrine sing paling geleman nek diutus, tawadhu, khusyuk, pilihan. Nggih, sing pilihan lah, di depan mata ada, nggih. Di depan mata ada, ayo milih di depan mata, nggih napa mboten? Nggih, alhamdulillah. Nikulah sekilas cerita dari Ibu untuk penyemangat anak-anakku sekalian. Semoga nanti kalau di rumah bertemu orang tuanya masing-masing sudah bisa memberi oleh-oleh pada orang tuanya yang dulunya. Iku hal-hal sepele nggih, tapi niku ndadekke gawe. Oh sampean, Mak, Mak. Oh, senane ngono. Sakne sithik ngono. Iku dadi gawe. Beda kali materi. Bu, sangune kurang. Bu, kula nek sak wulan dijatah pinten? Beda kan nggih? Padha-padha maksude, tapi dengan ungkapan yang berbeda akan menghasilkan hasil yang berbeda. Wonten apa mboten? Wonten. Astagfirullah. Santri Nurul Firdaus insyaallah mboten wonten. Mangke pesene ibu nggih. Nek teng dalem salame ibu kalih dua orang tuanya dan keluarganya masing-masing. Terus salam ibu ya, salam ibu, salam abah. Anak-anak ini nanti kita bertemu kembali di bulan Ramadan mulai ngaos, nggih. Terus yang belum khatam, yang belum isma'an, masih ada yang belum khatam, belum isma'an. Mungkin diteruskan bulan Ramadan, atau kalau memang binadurnya masih banyak, jangan pulang dulu, atau pulang dulu nggak apa-apa, besok Rebo ke sini, nggih. Yang masih banyak, yang juz ammanya masih banyak, binaturnya masih banyak. Nanti ngaji terus bapak ibu pulang lagi juga nggak apa-apa, yang penting Ramadannya di pondok saja. Ngoten nggih. Nanti kita ibadah bersama-sama agar terasa mudah, terasa semangat. Ngoten nggih. Amin ya Allahumma amin. Nanti subuh kalau jamaah yang haid, yang uzur, yang haid bisa juga langsung ikut salaman nggih. Soalnya ibu pagi-pagi tindak nggih. Ngoten nggih. Muga-muga anak-anakku semuanya bisa menyerap ilmu yang malam ini ibu sampaikan. Yang baik datangnya dari Allah, sedangkan yang kurang baik semuanya hanya kelemahan ibu, kekurangan ilmu ibu. Ibu nyuwun ngapunten sakathah-kathahe. Akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah wa ridha ma'al inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.